ngoni-ngoni loro. Ngoni-ngoni desi. Dapure. Ya. Dapure member. Salam-salam sih. Yo. Kono salam-salam, Bes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten kagem Bapak Tur Mahmudi. Kelawan Ibu Istiqomah. Jenengmu sapa? Markonah, Mas. Jenengku Mbah Beweh. Sing diarani Beweh ya cangkeme wis beweh, bokonge gedhe, iki jenenge Mbah Beweh. Moga-moga ing pangajap, moga-moga ingkang hamek ugati mugi tansah gagas waras sehat, datan wonten pambeng setunggal punapa. Nggih, cedhak rezeki adono saka balak lan biyahi. Nggih, nek rezekine mumpul akeh ben iso tindak ning Mekah lan Madinah. Amin Allahumma. Wektune wis sere, aku wis ngomong. Wis sere, wis sere kok. Nyebar godhonge karo sithik edang matane rata. Yo, Mas.
Dan kalian sambut katuran ingkang angka terakhir wonten nggih menika Singo Barong Devil.